tumbal. Wis mataun-taun Ki Wisnu Broto nindakake laku prihatin. Jroning sedya muhung pengen cerak pringersane Gusti Pangeran ingkang Maha Wicaksana. Penggalihe tansah gureh yen ngrasakake kahanan desa Kemejing sing kepencil lan kebuntel ana walike waduk. Nadyan dumunung ing Jawa Tengah, Desa Kemejing klebu papan kepencil. Yen arep mlebu Desa Kemejing iki paling gampang numpak perahu sing mbutuhake wektu luwih saka setengah jam miyak tengahe waduk Wadaslintang sing jembar gilar-gilar. Dalan sing nyambungake desa mau mung wujud dalan ciut kang ditatani kerakal kasar. Nadyan ana dalan truk angel mlebu desa kono. Motor-motor halus kangelan napaki dalan. Mung motor-motor trail sing bisa ditumpaki mlebu desa kuwi. Wengi kang langut Ki Wisnu Broto lagi wae paripurna anggone nindakake sholat tahajud ing sentong tengah. Bubariku terus layah-layah ana dipandhawa ing pendopo. Karpe pengen nunggu tekane adzan subuh sing ora suwe maneh bakal teko. Nanging apa kang dumadi? Ing kahanan layap-layap ing aluyup, sesepuh desa Kemejing iku ngalami prastawa goib kang mejoneni. Wengi kuwi angin lembut tumiyup mlebu wisma. Dasare pendopo kasebut pancen ora dipasangi lawang kang rapet. Tumiyupe bayu kesaru gondo sekar merak anggambar. Bubar kuwi mak jenggelek jelek katon ana piyai sepuh ngagem jubah sarwa wulung ana sak ngarepe Ki Wisnu Broto. Paraga kang wis kaladuk yuswa iku mustakane ubel-ubelan sorban. Sajadah ijo tuwa sumamper ing pundake. Netrane tajem kebak kawibawan. Jinggote dawa putih dielus-elus nganggo astane. Ngger Wisnu Broto, panyuwunira yekti bakal dikabulake pangeran. Dalan desa Kemejing bakal dibangun jembar gilar-gilar. Syarate mung siji, jaluk ingkung jago lan babon cacah 13. Menopo mboten wonten margi sanes kiai? Ora. Kedah ingkung ayam? Iya. Menopo mboten saged dipun kirangi? Kados pundi menawi ingkungipun sedasa kemawon? Panyuwune Ki Wisnu Broto ketrucut tanpa tetimbangan dawa. Piyayi kang ngagem jubah sarwa wulung iku wis ora ngendika apa-apa, mung katon eseme kang kebak kawibawan. Bubariku kaya dene kesaput pedhut. Wayangane saya kabur, usono ilang. Ki Wisnu Broto rumangsa kedhuwung, wis kadung matur lan nganyang amrih gunggunge ingkung disuda. Nanging kabeh rasa cuwa iku dipupus. Sesambungan karo alam goib nyoto ora gampang. Yen pirembukan karo wong lumrah mestine bisa mbatalake rembug, nanging bareng kudu mbatalake rembug
karo wong sing durung disemurupi sapa sejatine. Iku terus arep kepiye? Usana Ki Wisnu Broto mung bisa pasrah, pepesten sumende ing takdir. Dina-dina candake kahanane desa kemejing kang sepi tan ana wawan. Bocah-bocah sekolah tetep mangkat lan mulih ana sekolahan kang wis dibangun ing papan kono. Nadyan ulangane asring kosong awit gurune kang teka saka papan adoh asring telat utawa absen. Tumrap para guru mbutuhake perjuangan kang ikhlas bisane rawuh lan mulang ing desa kepencil kaya kuwi. Nadyan dumunung ing Jawa Tengah, papan-papan kaya kuwi sak temene sak emper karo desa-desa kang ana ing lalatan Jaban Jawa kang isih kepencil. Mung wae nadyan papane kepencil ora ana status sing nyebutake papan iku kepencil. Mula ora ana tunjangan khusus kagem guru utawa bidan desa kang kersa ngasto ana papan kaya kuwi. Ngepasi wulan Rajab, warga desa sengkut anggone ngadani pengetan Isra Miraj. Adat iku katelah rajapan. Angger tiba rajapan kaya kuwi, kenduri lan pengajian diadani meh saben papan. Para wadon padha ubyek ana pawon nyediakake besek-besek diisi sego, bihun, mie kuning, tempe utawa tahu bacem, endhog godhog utawa iwak pitik. Dina Jumat Kliwon sing arep teko ana pengajian Kiai Kondang sing senengane gawe geguyon ing sak ngarepe mimbar mapan ana desa Kalidadap. Warga desa kumecing tanpa undangan kanggo nekani pengajian akbar kuwi. Ki Wisnu Broto lumpukake wargane kang padha kepengin ngestreni pengajian. Sakwise iku dheweke banjur rembukan karo Samingun. Pripun Ki, saine ajeng nitih nopo teng Kalidadap? Pitakone Samingun kang asring mimpin warga yen arep nekani pengajian. Adate piye? Kayane padha seneng numpak truk. Nggih Ki, nitih truk sae. Numpak truke sapa? Kados adatipun kagunganipun Pak Murtado. Yen ngono kowe wae sing ndak pasrahi golek truk kuwi ya. Mengko ngenani prabeyane bisa nggunakake kas pengajian. Sajake kas isih cukup. Kejaba iku aku ndak melu urun sangu sak cukupe supaya padha ora kapiran ana dalan. Ki Wisnu mboten derek. Aku tak ngasun dhisik, awakku rada ora kepenak. Wiwit wingi krasa greges-greges. Nggih Ki. Dina Jumat Kliwon wiwit esuk warga wis kumpul ana dalan ngarep omahe Ki Wisnu Broto. Ki Wisnu Broto lan garwane ora bisa nderek. Awit sarirane Ki Wisnu Broto wiwit krasa greges-greges dasare balung tuwa. Nalika warga wis nglumpuk, Ki Wisnu Broto lan garwane mung bisa nguntapake anggone warga jemaah budal pengajian. Wiwit awal lakune truk pancen wis kurang stabil. Lagi metu desa ngliwati dalan pinggir Alas Jati, truk katon oleng. Ing dalan tanjakan munggah, truk sing kebak jamaah iku sakala guling. Keprungu swara panjerite wong-wong kang njaluk pitulungan. Kacilakan iku banget ngreruji ati. Wong padha tindih-tindihan, bak truk numplak, truk malik lan ngrungkepi para warga tanpa dosa. Warga kang slamet lan sak pirangan maneh kang padha numpak motor trail enggal menehi pitulungan kurban. Sak pirangan kurban diplayokake ana puskesmas.
sak perangan maneh kang nandang tato abot digawa ana RSU. Dina Jumat kliwon iku nyoto dina klawu kanggone warga kumejing sak kukupan. Kabeh padha blilungan ngupadi keluargane dhewe-dhewe. Kang nandang tatu enteng enggal bisa ninggalake puskesmas sing tatune sedengan kudu dirawat sak wengi lan rong wengi. Nanging akeh kang nandang tatu abot lan tumekeng tewas. Dina iku uga wis ana kurban cacah 5 tumekeng tewas. Dimakamke ing makam desa dina kuwi uga. Dina candake ana maneh kurban 3 uga nyusul mati. Dina katelu sakwise prastawa naas isih ana maneh kurban mati cacah 2. Gunggunge desa Kumejing kelangan warga lanang wadon cacah 10. Warto anane korban kacilakan truk guling metu saka desa Kumejing entuk kawigaten mirunggan saka media massa lan uga media sosial, koran lokal, koran nasional lan liputan TV swasta terus wae ngemot warta duh kita kuwi. Saking akai korban lan sumebare pawarta nyoto yen kacilakan iku nuwuhake kesadarane para punggawa pangembating praja wis 71 taun lawase negara mardika. Para dene isih ana papan kepencil sing kaya kuwi sing gumunake sakwise prastawa kacilakan iku dalan desa tumuju Kumejing entuk kawigaten enggal dibangun. Ora nganti 5 sasi sakwise kacilakan kang gondol nyawane warga Kumejing kuwi, pembangunan dalan desa wis diadani. Trek-trek proyek, begu, eskavator lan material enggal dikirim tumuju desa Kumejing. Ora suwe maneh dalan desa cor beton dilapisi aspal hot mix wis digelar sak dawane dalan. Ki Wisnu Broto mung bisa istighfar. Ora nyono yen panyuwune amrih dalan desa tumuju Kumejing didandani bisa dikabulake dening Gusti kang Maha Welas lan Maha Asih. Nadyan kudu njaluk tumbal ingkong jago lan babon cacah 10. Tinulis adhedhasar cerita nyata kang dumadi ing desa Kumejing Wadas Lintang Wonosobo sadurunge entuk proyek pembangunan dalan desa.